ngancik aji cara candhaipun ninggih sowanipun para kadang pramuladi kepareng marak sowan wonten ngarsa ingkang sampun pinanji jroning lumaksana jengkaring para kadang krida dharma ya juru ladi mawi arum gandanya arum burat wangi ler jaran sari matur gunging panuwun ingkang tanpa pindhen dening para kadang krida dharma ya juru ladi sampun marak sowan ketingal tata titi pratitis kanthi mangkaten kagem miyak sepining swasana para kadang cakra budaya kepareng badhe ngaturaken pasugatan panglipur ingkang kunjuk dumateng para lenggah kakung saha putri murih gangsaring swasana. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang wilujeng pepanggihan kalian kula sakadang campur sari cakra budaya ingkang mijil saking padegahan Tlaga Mulya, Tlaga Lele, Slombaya Lali. Titiwanci prayogi siang punika kula sakadang cakra budaya kepareng miyak sepining swasana langen suka dana rasa babar irama Jawi. Kanthi menika nuhoni pamundhut pamanggugati inggih panjenenganipun Bapa Samin Ibu Suji ingkang sampun sembada hangadani ambandol krami boyong pinanganten sarimbit. Kanthi danganing penggalih kula sakadang kepareng miyak sepining swasana lan ugi kanthi lumantar gending-gending campur sari cakep. Lan apabila kula sakadang cakra budaya anggen nyomiak sepining swasana lumantar gending-gending campur sari jangkep kirang dadosaken suka tuwin penggalih jengandika para lenggah lumantar kawula nyuwun gunging samudra sih pangapunten. Dene kula sakadang cakra budaya anggen nyomakarya sesarengan kalian ABS audio ingkang mijil saking Tlaga Lele kasepuhan panjenenganipun Bapa Sutarno lan ugi sinorot video syuting ingkang mijil saking Sawangan Magelang ingkang kapangarsan panjenenganipun Adimas Bala Dewi lan ugi kula sakadang nganthi saderetan catur widawati. Perlu kula tepangaken setunggal mbaka setunggal nggih ingkang kanan piyambak gawan kotak campur sari cakra budaya Niken Sutarti. Kula suwun jumeneng. Kasundul panjenenganipun Ibu Waranggana babon-babone pesinden ingkang mijil saking Sawangan Magelang Mbak Wida. Kasundul malih babon-babone pesinden saking Musuk Boyo Lali Tri. Kawula suwun jumeneng Mbak Tri. Kasundul malih jengandika Ibu Waranggana pesindene campur sari jitu ingkang mijil saking Cepogo Diahayu Hartini. Kawula suwun jumeneng. Ingkang pungkasan nggih menika sinden warok kondang-kondange warok sakniki inggih punika anak kula ingkang mijil saking Salaman Magelang Diahayu Putri. Kawula suwun jumeneng. Bapak Ibu ingkang satuhu bagya mulya, kula sakadang seniman seniwati campur sari cakra budaya sampun sumadya miyak sepining swasana sesarengan kalian cakra budaya.
pambuka saking Kadang Cakra Budaya lan ambak bilih kirang dadosaken penggalih jengandika para lenggah lumantar kawula nyuwun gunging ngapunten kanthi mekaten ngiras pantes para Kadang Cakra Budaya miyak sepining swasana katur dumateng Kadang Besan Sutrisno mugia tansah poto sesarengan kalian pinanganten sarimbit ngiras pantes kula sak Kadang Cakra Budaya miyak sepining swasana langen suka wonten ngarsa jengandika sami tak jipoke sing saka sawangan panjenipun Mbak Wida sumangga kawula suwun jumeneng. Sowan Mbak Yu. Sowan Kang Mas. Nggih, sowan wonten ing Padekan Telaga Mulya. Minangkani pamundhut saking panjenenganipun Bapa Samin Ibu Suci. Ngaten. Kepareng miyak sepining swasana ngiras pantes panjenengan kasuwun ndongaaken pinanganten sarimbe. Inggih, kagem temanten kekalih mugi-mugi Kang nembe kapak menika. Anjing ngayahi bebrayan agung. Ngaya bebrayan luhur menika saged dados keluarga ingkang ayem tentrem. Amin. Inggih. Pripun jenengan napa Mas dongane? Nun? Dongane napa? Kula nggih sami kalian panjenengan. Mugi-mugi pinanganten sarimbit dadosa putra ingkang sakinah mawaddah warahmah. Anggenipun putra ngancik wonten ing madyaning bebrayan agung tansya manggih ayom kalawan tentrem. Kepareng miyak sepining swasana sumangga ajeng aturaken punapa. Larasipun derek pelok nggih mawon. Mboten barang. Mboten. Barang sik napa? Alah mboten. Ngiras pantes menika tuladha pinanganten. Senengane jenengan ki jare nari kok, ditari kok ngeyel lho. Wah, nak pelok 6 ki kula niku sok rada anu. Niki. Mbak pilih panjenengan kepareng bawa Kang Mas. Wontenipun rak nggih jocis to panjenengan. Wah, niki swara turan kok, Mbak. Alah, swara. Saniki lagi rada rame warok mriko-mriki ha niku Dik Saryono ki nganti bingung. Bingung le arep nanggapi iki warok iki gak payu iki. Ah, nggih. Nggih. Lamun arsa antuk jatuh krami den prayitna ing pamilih ira aja waton wadon wae Rak nggih to, swanten panjenengan menika Mas. pripun Nggih semprana sprene kok ya isih acek malah saya. Saya menapa? saya elek ini slot tuwa mesti slot elek. Ngacungke jempol kok jenengan elek lho. Aja milik wong ayu kaping pindho milik wong
ping telu plangkat derajat iku bisa keneng sambang serawungan kapi wicara kang manis manis marmane den prayitna Semonggo Mbak Yu langgamipun kawula borongaken panjenengan Mbak Yu. Ngates ngaten iki. Saka ngarep muri. Anjir, saka ngarep. Kok senengane saka ngarep lho. Ditareni saka ngarep muri saka ngarep mawon kok karo guyu-guyu lho. Menake saka ngarep. Oh anjir. Pripun? Mbok jumeneng mboten lenggah. Oh, ngoten nggih. Napa mboten wantun menawi piyambak? Nggih, ketahipun dipun kancani. Oh, ngoten nggih. Di-ati la la la.
Limpang segane dadi saratan wis jamak lumrahe yen wong urip gopo lan godane gedhe supra kene ora nganggo dadak dadi gawe Inggih Mbak Yu, matur sembah nuwun sampun miyak sepining swasana kula aturi jumeneng rumiyin. Kok jumeneng to? Oh. Lenggah. Ngadeg sik ora apa-apa. Mah gentenan. Gentenan. Nggih, lir gumanti para kadang cakra budaya tesih wonten kalau dengan kula sak kadang kepareng atur pasugatan panglipur. Diajeng Hartini kedua. Loh, iki kok wong loro ngadeg bareng. Sing tak celuk ki Hartini. Lah nggih. Saya ki
Hartini. Iki Hartini. Heeh. Lah iki Heeh. Piye to? Piye to? aku teko kembar. Ya ora kembar. Oh piye? Padha. Oh padha. Padha le wedok Mas. Oh padha wedok. Nggih. Matur sembah nuwun kepareng miyak sepining swasana. Nggih. Wonten ing kalodhangan siang punika ngiras pantes ndongake pinanganten sarimbit. Saiki wis kelakon dadi manten. Manten. Dongakno yu. Aku. Nek sing biasa nak mandi. Nah aku sing ndonga aku ndongake uripku Ala nggih, nika nderek tetengah dumateng temanten kekalih. Wilujeng hangaya Ibu Brayan enggal ayem tentrem lair lan batin, enggal pinaringan golek kencana ingkang bangkit tata jalma, sae kakung utawi pawestri, tundhonipun soleh lan solihah. Amin. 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 Jenengan kar golek apa? Goleki HP. HP. Heeh. Lah wong genahan ning widodari ayu-ayu ngene kok sing digoleki HP lho. Nak kanggone aku ki apik HP-ne Cahayu. Mergane. Sak ayah-ayah saiki bojo we apa ndang usum HP. Takoni bojone sengal-sengol. Diperintah ora mangkat. Abet ning nggo ceki HP-ne. Oh lah TikTok. iya. Kuwi ya ngono kuwi. Sing aku. Nggih. Aku menawa wis ngrumangsani wis tuwa ya ora ngono kuwi. Ora ngono kuwi. Wong ya teko to? Wonge teko. Lah iya wonge teko. Wonge teko ya. Nggih. Kepareng marak sowan langen Sukodana Nggih, Rasa. panglipun. Nggih. Iki tamune iki kono iki mula tak gawe ngono ki diparobyak siji ngetan siji ngulon yo kowe nggawa sing ora metu buntute Mbak Hartini Tapi kula seneng niki, Pak. seneng buntut Maksudnya seneng sing enen kabele enten. oh ngono ini ora iso gomblokan mlaku yo ngapa nek Tak benekke pusakamu kuwi lho mendelep. saiki nek ora didelepke ora temancep Pusaka iki. iya pusaka Lah iya kok teko ngisor. pancen ya pusakaku ki dawa kawit wingi iki kowe iki ndemak-ndemek pusaka wae iki paling nitik le silian iki Oh lah iya. Kene jenengan ya paham. paham iki kok kaya adate sing ora nyok digawa kae ngono Iya. iki ndek Mas Lili iki ya iki meh sura diwarangi iki bakal tak olehke Nggih. Bawa Pak. bawa apa Pak Benjol. halo Sampeyan iki jane duwe wis duwe kaundaan lho. Wis nggo kaca tinggal barang. Lah iya. Rupane wis nyemoni to. nyemoni piye Ndek, ha ungu. ya Apa? Iya ngono kae. Terong. teronge Iya, teronge cendek ning kentut ngono lho. lho apa kowe kulino goceki kok iso kentut Terong. ayo terong Ning kulino kudu goceki terong Ning kudu terongmu lho, terongmu Udu. paling cilik. oh ning paling ya ngesir tanduraku terong wetan desa kono kuwi. Jenengan duwe ta? Duwe terong kok Jo. heeh artok silah piye teronge artok silah apa piye Terong kok disileh. Terong ki diwekke. oh atau jaluk Heeh. wah ijeh ana sing duwe Cahayu isih ana sing duwe Aja yu. aja Aja. heeh napa mengengi napa Teronge kono burik. lho sing kulino goceki terong burik ya ya kowe Hartini sing Wong terong kok burik. Loh, terong kan enek sing glowing. Iya. Gede dawa to. Lah kuwi ya enek sing burik Lah barang. ya wis Wih. burik mlungker sisan. Terong lho rasa nesu. Ora kuwi usah mregane nesu. ana nduk terong sing plungker kono kae pancen apa kuwi carane iki tanduran sing kurang subur Oh lah iya. mula ora mundhak ming sakmene ae Lah iya, ini ya alhamdulillah nduk Nggih. alhamdulillah biyen tepung karo sampean aku wis tuwa kok Iya. kowe nututi aku tuane ayo Lah pitekno ki menyesuaikan. menyesuaikan Heeh, berarti kita ki jodoh ya, Pak. jodoh Tuwane bareng. tuane Lah ya bareng ning aku lak ijek-jejek nih nak jenengan ki Pun, Pak, tuwane rumah saku Aki mlaku dong niki ribut terong pun kersane. Nggih ta Pak nggih. Pak Benjol ki tuwane mlakune piye kentuyah, kentuyu. kendoyak-kenduyuk ning saupamane kowe ngarep-arep jodoh karo aku ki engko terus-terus lah aku wis tuwa kok ngene iki kowe ki terus dadi ora wong bener. Lah kok iso? Anak aku isine mikir mubang wis ora iso ngopo-ngopo. Ya diobati. Oh diobati. Iya. Kowe ngerti obate, Nduk? Obat tabit. Obat abit ki. Sesuk nyang nggonku. Apa? Tak semprot.
Dikramasa. Rondap kan lho rondap. Wis ora kesuwen nek geguyon ayo. Nggih. Miyak Bawa sepira apa? Wah, aku tak ora bawa sik, Nduk. Iki sesuk isih kanggo. Oh, anjir. Niki diaturke Sing gayeng. sing gayeng. Sragenan. Selakenan. Manut aku. Oke, Sragen ya. sragenan. Ninggah katresnan. Manut. Oh, lah nggih. Kanca-kanca, wajan. Iki wajah-wajah baru. Wajah-wajah baru. Iya. Lah eyangku ku lho. Sing kita? Pripun, Pak? Pripun? Ninggal kata. Oh, lah nggih. Oh, ninggal katresnan iki Pun, panyuwunan saka Pak Harjo. Cik. Yo. Hah? Sinten? Asmane Pak sinten? Pak Harjo. Pak Harjo. Pak Harjo. Nggih. Lah, kowe kae sing njaluk kan Mbak Hartini kulon. Pak Harjo. Menika pikatuk dawuh saking panjenenganipun para tamu among rawuh. Siap. Oh, kok. Mbok menawa nggo DP lak ya ora apa-apa. Lagune sik. Derek, monggo. Batas kula sakadang cakra budaya miak sepingin Kiswasana katur panjenenganipun Ibu Guru Subogo kepareng badhe jengkaraken pinanganten sarimbit lucat busana kantos busana ingkang panggilan lan menika katur panjenenganipun Ibu
Guru Manggo Busono bareng jenengan pinanganten sari mujud Pucat Busono Gantos Busono ing Kapangiranan monggo diundi Nggih, matur sembah nuwun panjenenganipun Mbak Tri Hartini kalian Mbak Hartini sampun miyak sepining swasana. Pak Gimar nyon lagu setunggal malih. Menapa, Pak? Setunggal malih. Joko Melarat, nggih. Nggih, menapa naturaken iki nggih? Yo. Sing ngajeng nyawer niku mriki napa mriko? Oh, mriko. Mbok kono wae wong piye? Kono sampean mau ya diarep-arep kon rono ning nyatane ra gelem rono kok galo iki. Bos-bos do ning kono. Aku jatahe rono ya, Mas. Ora iki sing siji mau kon rono ra gelem. Engko tileki meneh engko. Ha engko tok tileki, ya. Piye Pak Katol? Joko Melarat. Laras Slendroca. Kuwi panyuwunan ra apa-apa, ya. Joko Melarat. Diajeng Putri. Yo. Yo, nilai Pak Harjo kok nilai kae. Bos-bos sing nang kono kae ora apa-apa. Yo, Diajeng Putri ya. Sugeng siang, Nduk Sahayu. Oke, wilujeng siang, Bapak. Ya bener, Bapak ngono kuwi bener. Ya. Lah ya wis tak anggap kaya bapakne dhewe to iki. Nggih, Bapak Ibu ingkang satu bagya mulya menika Pesinden Warok. Ingkang mongko iki mengko bengi kene ya ana warok, Nduk. Kowe iso teko ora, Nduk? Anjela niki mboten saged, amargi mboten diken ya, Pak. Loh, le ra iso ki mergo le ra dikon. Lah iya. Wah iki panitiane warok sing Sulaya. Jane iki gandeng Pesinden Warok. Kudune ya diaturi ning dilalah pancen mboten saged nggih mboten dados napa niki. Heeh, pancen kebangetan apa piye ta iki panitiane iki? Ah nggih, nggih. Kepareng marak sowan atur panglipur dumateng para lenggah sami wonten panyuwunan saking panjenenganipun Pak Harjo Katul. Nggih, alhamdulillah marak sowan wonten dusun pundi, Bapak? Telaga Mulya. Telaga Mulya Boyolali. Nggih.
menika nderek gladen nggih. Mboten gladen Mbak niki sampun pentas menawi gladen menika nggih. pendak malam Kemis kula aturi tindak mriki mengke nggarap gending-gending sesarengan kalian cakra budaya menika jenenge gladen. Ah niki pun pentas niki nggih. Niki dereng wonten panyuwunan tembang-tembang ingkang gumyak ngaten. Dereng niki samangke niki panyunan nembe Joko Melarat. Joko Melarat. Nggih. Mangke wakil kalian Takonano, dijakno kae ngenai apa ora kae? Ki lho. nggih. Diantune nang kono. Iki wong iki ora panyunan pamundutan kok ya, nek pamundutan ki kudu ngono kuwi. Ngaten. Ingkang pundi? Matur sembah nuwun niki DP rumiyin nggih Bapak. Niki DP rumiyin Mas. Niki genepane mangke. Iki mbok ora makak-makake kancane to ya. Niki genepane nyuwun sinten? Nyuwun Pak Carik. Nyuwun Pak Carik mawon nggih. Genepane nyuwun Pak Carik. Teko santai mawon. Wonten jenengan wonten Pak Carik ngoten Pundi piyantunipun nggih Pak Carik? Pripun Bu? Iki nek ora genep ora usah nyanyi jare ibu-ibuke. Anjir, walah iki kan ya tekan buri ngono. Biasanya nek Pak Carik niku pinten Mas? 200 niki nembe setunggal biru. Nggih. Niki pripun genepane Pak Carik? Nggih, niki ajeng kiuris napa kes? Kes. Heeh. Nggih. Wilujeng siang Pak Carik. Kepareng asma sinten Bapak? Pak Carik Niken. Alhamdulillah niki sampun garwa napa dereng Pak Carik? Oh dereng. Niki pripun kelanjutane Bapak? Bapak napa Mas niki nggih? Nggih. Piye? Kono Niki sampun genepe didewe urung? Pak. Niki kanton genepane rumiyin. Oh karek genepan ayo. Iras nyanyi, iras jaluk ngono ora apa-apa ya. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah niki. Iras jaluk genepane maksude. Dereng genep lho niki lho Pak. Oh iya, iki gentenan Pak Gambreng jarene. Oh Pak Gambreng. Kapok mau makake kancane saiki kena dhewe. Yo. Matur sembah nuwun Bapak. Mugi berkah barokah anggenipun pados rezeki nggih. Nggih, ngiras pantes kawiwitan Joko Melarat. Yo caya. Pripun? Nggih, mangke Joko Melarat dipun pinangkani kalian ibu kula nggih. Pak Gambreng. Heeh. Kapok. Lah iki bagian bendahara bareng to ya. Deniki Kok ning omah njuk ijol. Njuk ijol Mbak ya ora ngono to ya. Mbak Tarti. Matur sembah nuwun Pak Gambreng, mangke malih nggih. Ya, aku sing ngenehi nang kono ki njaluk panyunan apa ora? Njuk panyunan tembang apa ora? Niki dipun pinangkani napa riyen niki? Lho ki kasunyatan sik ngono jare iki. Engko nak Joko Melarat ki mbake sing iki. Yo, kasunyatan iki cah enom kok urung duwe bojo Pak Bu niki tesih gadis Mbak menawi sederek Tragomulya sing tesih muda-muda niki ajeng ngersakaken Dik Putri niki dipun sumbanggaaken. Ngersakaken kula? Saupama kowe saupama ora niki pancen wis jinak nak kalih sederek mriki pun jinak ngetutke warok rena-rene niki. Setunggal tembang wonten. Kasunyatan.
dipun bawani? Jajal tak krungu bawane Mbak Hartini kang apa? Ya. Nggih, sanes bawa. Sing nyanyi kono sing bawa kono ini dom gawean ora apa-apa ayo. Kasih Nggih. nyatane. Niki Ora bawa iso. nembe ngarit, Bu. Ya, sing Roko kang kajiret tresno dinarung di ing jiwa kegandrung parasmu ya ora gampang nopo lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumpane wong liya durung lila iki kasunyatan sing tak tampa bebas cukup laleno timbang atiku lara apa kaya kaya kalti tampa bebasane kembang makar ana ing ati nanging dudu aku sing
kowe enggal antuk atiku. Dek Putri. J, satu tembang kasih nyata sampun Bapak. Nggih, nggih.